ya yuk icak makan esok ke siang di enak enak no, ya yuk icak tapi ku duni dipuluk ah yuk usah kan kesendok iki i e, sambel goreng sambel goreng lombok gede karu tahu tempe semangit enak iku rosak icak yuk terus yuk no lawane anak iku sayur bening bayem campur jagung muda. Ono rasane laos-laos Iya. Iki sing paling topcak cak. Iki penyetan iwak kembung. Ya rada ater-titik enggak popo. Ono iwak salem pindang. Ono ndoke. Yo sambel e leko, leko terus ono timune Ono iku ayam di bumbu friend apa kentaki iya gawe dhewe tapi hmm, mesti enak rasane terus iki top iki iki uh, tempe empuk karo tahu empuk Surabaya itu. dikasih tepung oh, paling top iki ono oh, kerupuk ega we siki mangane kudu dipuluk wae dipuluk enggak usah pakai sendok oh, enak top enak enak. Ayo selamat makan. Nasinya dikit aja. Selamat makan.